Aku wis apal aku. Ah iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nothok ndasku nang Pedukuhan Karangkandel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak baradus ta kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Nenan asli wong padha niku rak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sapa sing padha karo kowe? Petruk. Petruk apa aku? Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha. Iya. Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bunga tak rampungane dhewe. Wah, Panakawan edan. Karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tangan lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan elehku. Anu kono kemakon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo atu tangkeping bojo antahan bau. Wonten dawuh sinuwun. Ngawi sangganing para wadyabala. Kewareng ingkang ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadung dawuh. Nggih, nadyan kula tumenggung salukat katun Barat Cemadung dawuh Dewaji. Saperangan wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jondhok kendhani kono dantanang Malkepara Kencana. Merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi. Lho, sinten ingkang pantun Mepalangi Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ora ana le kejaba mung atmajaning Lurah Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap boten sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gustimu Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Lurah Semar Driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kowe aja mbok kendhene dandan Kepara Kencana dina samengko ketapno para wadyabala. Kawinan bumi angus kanang kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nuwun ngestaken dawuh.
Gusti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nggono magawe gelari rawang sapa ana satra kanthet ngeyayet bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa aran iki Wadyabala andaning Prabu Panggolan jagat dasar kepara nyata sapa luwih dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra dasar kepara nyata kowe sapa Senopati Ndarawati Raden Haryostyaki ayo endi Semar bakal tak boyong nganeng negaraku dadi srana waluyaning projeng Mbata Sarimbak nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki Babarawa wani ana sing tawedeni apamu lena mangenawa tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis Menggung Prawara Kendra cocok tumbak jebol dadang
maning jajalanet sukertaning bawana iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong karang kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju, mbok siji maju bareng ngono leganing atiku. Soy Raden Setyaki dasar Paranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo endi Semar? Tak boyongne marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Mbata Sarimbak. Iso boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen mruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggulan Jagat kelakon penjangkamu. Rasah kukian bepanggal. Kene margani pati walat. Sambat ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggap wong loro saudon telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat Nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk nggo gaman apa? Den Ndara Setyaki wungu Ndara sampeyan iku Senopati Negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak ngisin-isinke ora sembada maju nomor 1 kok main dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Purwadasira niku nek cara kula isin wungu Den Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang Setyaniku garwanira Petro nun ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling. Wah, Ndara Werkudara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kadohan clurut jelek dindeleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndara Werkudara mlayu mriko nututi. Ora pati ndonga ngono. Yen perlu dikrubut tak krubuti karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone karang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndek terus. Yo terus. Wah, Raden Werkudara. Sing mau tak takokke karo Semar Badranaya dasar Baranyata Prabu Panggulan Jagat piye kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki ayo semingkira kowe aja bakal mboyong karo Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu kowe semingkira piye semingkir yo aku gelem semingkir
watone Sambaya karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggolan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangka. Wah, wah. Apake Gong, tak mod ndase. Ratu kok ngragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndara Werkudara dikapake. Aku weruh ya, Tru. Heeh. Ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndrumak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok emoh? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan niku satriya peng-pengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglitakne cara kula isin. Eling, Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Heeh. Ngaku wis apal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus sing ning ngarepe kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ah iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nothok ndasku ning Pedukuhan Karakadepel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak baradus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku tak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sapa sing padha karo kowe? Petruk. Petruk apa aku? Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha. Iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Wah, Panakawan edan. Karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tak lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojone nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan lek
anu kono kemakon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara, ayo adu tangkeping aja antahan bau. Menungso ora tatanan kekuatane ngedap-edapi piye. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit. Bondo tangane krincung sikile leboke pakun jalan si Werkudara. Iya. Sawaska kadohan nadyan aku durung tau tepung nanging kae ujaring akeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus. Gaya teja pengawak tirta pamrujenar kaya kencana sinanglik. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati Warang. Pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka. Alah dalan nadyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana. Ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Prajurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadang tuwa.
Prabu Puntadewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rana Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula boten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Wah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu sakulon Werkudara putune Janaka ing wis tak rangket. Wis padha tak bondo, tangane tak krincung sikile, wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit bondo lebake pakunjaran Puntadewa. Ayo sapa meneh? Wis Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangaksami nggih. Yo, eneng ngowo. Piye kabare peperangan jroning Karakadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki eneng ngowo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kaliyan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngowo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Panah, painah ora. Sing apik lho. Panah. Hah? Panah. Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to? Pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lah iblis lanat. Gugu karepe dhewe Petrus Wingkira ratune tak golekane tak ajare legane ati yo. Ning mlayu kok dadak nyampar rai lho.
mesti kulino aku. Lamit. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske moto entuk pipi. Oh ketegelun kowe nek ngepaske moto ki. Men sakan kowe. Hati-hati ya, Gong. Muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya. Den, ngatos-atos, Ndara. Nalindra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning arep nggilani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candrawirayang Baladewa. Kaya kilat kesit pindha tadhit lambahing jemaring Kyai Candrawirayang nalika semanten Nata Mandura datan ngraita kenging dadane parandening mangke boten sirna margalayu nang keparing Jawata ical wujuding Nata Mandura ana wujud sardula sak gubuk penceng gedene kaget kandra kasasangya para punakawan wau. Maning jajalanat sukertaning bawana wah menungsa licik kowe panggolan jagat durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya mrene ya berat jueng-jueng kuandamu Den Ndara keneriyen Den Petruk ngopo Petruk? Petruk ngopo? Sampean kok mboten krasa. Sampean le tumbas jaket teng pundi? Jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko sampean ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apik iki. Anggoda, Anggora. Ngarani Anggora kok anggoda iki munyuk kok. Sing riwu-riwu lho. Ha iya kae Anggora. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iso apa Gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggolan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana? Selang. Ha iki apa kaya ngene? Selang biru macrep ngono. Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene. Dikandhani mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilan ora le? Nggawa.
pengilon nongotan bunder kae lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangani ning sandal e. Oh. Ning ana wong wedok tak ngeki sore nang. Nggo nginjen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi itu. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kowe. Ayo Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Lho dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujude Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Kula dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang to. Tenan to lho. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak ndasmu, mudhar ora aku. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus. Sirkus ki apa? Ora usah dijelaske nek malah butuh wektu. Ngeten mawon. Piye Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalanane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar. Nggih. Semar, aku tulung ana wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngopo? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wuran wujud dadi Sardula kaya ngeten iki. Blegegek sadulita mel Semar mati aku. Aku tulung ana Semar, aku tulung ana. Semar piye kanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo panggolan jagat. Pusakane panggolan jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe panggolan jagat iso kaleksanan iso kasembadan. Ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ana Semar. Aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kali panggolan jagat. Nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka, kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petro piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan mang lunga saking mriki mang goleki teng pundi durunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petro Nala Garing Bagong.
supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggolan jagat. Petruk Bagong daramu iki tutno. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngele ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macana kae aku pangananku kaya menungso. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka temene terus. Ayo. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petro aku turno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke anu napa macan. Ya sing ati-ati jaganen. Aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradesan. Liwong penggaling Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten sigra amendhet sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala. Ical wujuding sumping Lombok Abang wenteh ana wujud Kyai Semar. Jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar mung kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gelo. Atine ratu kae mau. Nadyan kowe dipageri karo menungsa sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pulya mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkangmu bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku kilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbe, ora bakal selak. Ayo tak boyong dina iki regane ati. Oh.
Nolo Garing dalem den Petro wonten dawuh Ndara Ponokawan Bagong wonten timbalan. wah rumangsa bingung rasaku ndak kira gampang apa ya menyang didununging para Pandhawa ning kepingkut mungsuh lah kok tinemune angel digoleki nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandene ora iso ketemu kalawan ingkang dak upadi ning nggih ampun lokro tetep kudu ditutuke napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelem nutuke nek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih pun kondur mawon teng Mandura mboten sang goleki Ndara Pandhawa lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya matlangening kalangwan aklar pandan moncar tinolir kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga yen to pancen kaya mengkono ayo Nolo Garing Petruk Bagong goleki meneh menyang endi papan jenenge para Pandhawa ngene iki mlebu teng pakunjaran monggo Gus kula derekaken monggo Den Uta Pandhawa tata Gatiwisraya Marikoten prayitna semuriris semuriris eko balik
Kulun kula ingkang sowan. Iya. Ismaya ulun wis mangerteni kita ing ngabiyantara ning ngarsa ulun bayana parigawe apa Semar. Lha niku namung badhe nanjihaken ing atasipun. Kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dhateng pun Semar nanging ngembet dhateng punden kula para Pandhawa. Semar, yakti apa ingkang bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kalawan para Pandhawa. Panakawan kuwi tetunggalan kelawan para Pandhawa. Mula kang sangka kuwi Semar, Pandhawa kudu wal saka bebaya ya mung kita kelawan Nata Ndrawati ingkang bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sengsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra Sabrang ingkang sowan ana ing ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel, yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggolan Jagat, yakti kita bakal ngerti sapa ta sejatine ingkang wis wani nggirigodha kelawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Gunjang kancing langit kelap-lapaton liregen canging risang mawe gandrung. Lah lajeng anggen kula saged ngrampungaken kita aja pisah kelawan Nata Ndrawati. Sabab Nata Ndrawati pujangganing Pandhawa, kita minangka dadi pamomonging Pandhawa. Loro-loro kudu manunggal dadi sawiji. Mara kita enggal mudhuna ning jagat golek ana Nata Ndrawati, sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibanda dening menungsa ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit Bu Kulun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Ndrawati, iya Kyai Semar. Karang Kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok. Mergo aku wis ngerti ana ingkang bakal bisa ngasurake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Koko Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut. Lah Kakang Semar saka tindak ngendi? Sowan Sangasih Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadhang tumanduk dhateng Karang Kadempel. Sabanjure panjenengan niki kudu sing ngrampunke sampeyan kalih kula. Monggo para Pandhawa kepikut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kelangan Pandhawa Ndara. Bang mangaruna katinetraning nganggo rapo sadaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing kunglir wuwu sing pini panca
nalika semanten Pandhawa Kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan bila datan kasat mripat datan wonten ing ana wonten mburi papan dening para Pandhawa praptaning Sardula. Oh. Petro, wonten dawuh Den. Dina samengko wis kecandhak menyang endi dununging para Pandhawa. Sampeyan kok ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun? Yen ditonton nganggo netra Waloka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat mripat. Mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepundhen Pandhawa sinuwun. Mbok jajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jarene bapane sampe iso ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi Ndara. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura. Temah jebol punang pakunjaran Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi Aduh Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang paduka. Anggen kula anggem budidaya supados saged kaleksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangeh kula badhe wangsul kados wingi-wingi. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Ya, Werkudara padha-padha. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Ya, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa ya. Nyatanipun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Lho, iki Yayi Kresna, iki Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Weh, lah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk ning Karang Kadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Kyai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dene Janaka supados kadherekaken wangsul tawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Syadi bakal tindak menyang endi lan apa ingkang bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya Nalendra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, Kyai Prabu wonten dawuh. Monggo kula dherekaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene. Koko Prabu.
ora weruh Semar. Kondange kowe wong waskita, kondange kowe wong awas. Kondange kowe wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane. Kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelangkon penjaga ngono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Wah, edan. Wah, panus maning jajalanat. Lah kok dadi diapusi ya? Semar arep tak pateni wujute sumping lombok abang cetha gawean. Amuk legane asiku. Ya. Wong ireng takon karo aku Nalindring Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo, kowe saiki ngejak apa? Wis entek Senopati karang kadempel. Sing isih ming nata Ndrawati jadajamu barang kowe. Manungsa ora tatanan nggugu arepe dhewe. Ngina karo Prabu Panggulan Jagat Clorong Candra Wilayang. Wah, mbuh sakenane sapa iki? Wah! Aku wis bedhek. Ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bangga dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekel. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lah kok dadi marangku dijane. Waduh. Wah, edan. Pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to? Yo. Candra Wilayang nyo tak balekke. Ayo. Waduh. Wah. Tinujahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat. Nalika semanten Yana Ayu Baskara Timangsa Sirna Margalayu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggulan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Woi! Atobat. Kunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh kantruk. Tobat. Kakang Semar, Biyung piye iki lha kok dadi cabar ing gawe? Sabar ya kala sabar. Tak tembung karo sing kawogan, kala sing kawogan. Aku selak luwe. Iya aku ngerti. Durga iya Kakang Semar inggih. Ngopo kowe kok dadi panah barang? Dipun nangisi Bathara Kala pados kula pados tedha.
Monggo nyakanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Lah terus Aku arep tok pateni. Sir kula kados mekaten supados kula gambelanipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, dadi kowe nek arep mateni karo Semar tangeh kelakone. Apa Semar wae lak pangane Kok sik kok kala kowe arep mangan aku, mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. lagu terus piye Betahe Durga jak bali. Jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampiak-ampiak gawe patring pundhenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula Karang Kadempel, gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke. Atau batas digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Wadya balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nangka kene aku mbala geni mungsuhe Semar. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Satriya gagah Barakudara. Kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ratu Gusti Kulang tak kedhepake belani aku. Madangi jagato mungo-mungo sak pucak ing wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya pun ketingal padhang. Kutha rencana ing badhe angganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir. Awi tetunggalan manunggal Naya Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun, langkung manunggal, mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon. Tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokahing Wang Mahanasa. Ya Semar purnaning gati sura sudrajane ingkang retsuh brasta tekamping ulah Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara.